disuwun Pak Budi menika Pak. Nggih. Ingkang pamitan setunggal. Oh, nggih, monggo. Kakak tua. Kakak tua. Bencok nang wit duren. Walau sudah tua, Pak Budi tetap keren. Tepuk tangan buat Mas Budi. Luar biasa. Mantap. Urute sami. Ah, ini mantap ini. Oh, nggih, monggo aja. Mangke Mas Budi. Ya. Nggih tenan. Lah kula niku kula mantep. Ben mantep. Manuk kakak tua, Manuk kakak tua. nyucui kelenteng. Nujuki klenteng. Walau sudah tua, Mas Budi tetap ganteng. Luar biasa. Wah, luar biasa iki. Kajen tese tekes mantek. Mantek no. Ngomong masih ganteng kok sing liya tuh masih medhot. Mangga. Urute sami. Tapi boten kita manuk. Kita di balik kandang. Tinggal bedono. Pagi. Lari pagi. Di manuk iki sok lari Mbak. Kere nang bedono ya. Mangga. Nang buri pasar. Di pagi. Keringatnya muncul. Keringatnya ngucur. Mugi Mas Budi sehat lan panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Urute sami. Nanu Ikut jatah tuku jatah kali-kali. nang kali-kali. Mugi rezeki Mas Budi katang sesuk bisa wayangan meneh. Amin. Mantap. Bisa. Nah, Mangkarang Sari dalane mudhun. Mugi Budi Muhammad Asari tetep guyu rukun. Tuku utri neng Candi Mulya. Mugi Banimu Asari bagyo mulya. Oh, tasih setengah. Nggih, urute sari. Mary. Orang pinggir dada salah. Agak. Banjarsari Banjar Sari, hawane adem. hawane adem. Mugi Bani Moh Asari tentrem adem ayem. Amin. Biro suarane Sari. Embanara Danara, tuku es teh, tuku es teh. mugi-mugi Pak Budi tetap sukses. Amin. Orang es teh jadi sukses. Saking ngawure. Amin, amin, amin. Ora apa-apa zamane ngawur. Bocah perawan tuku ciki nang bedono. Mugi warga benaran rezeki lancar lan pikantuk ridho. Amin. Laku ngarang tuku bubur jamur. Mugi warga benaran subur makmur. Amin. Amin. Monggo. Ibu lajenge. Bondo putra dadi coba
kabeh dinong Matur nuwun Gusti. Nggih matur nuwun. Nggih mugi berkah barokah monggo. Nyuwun langgam sagungan kirama dangdut sagungan suwukipun ala seraginan dados boten enggak. Ora kamot nggone. Gunung